panenggih kang ana negaring Pringgondan ya negaring Purabaya. Sinten ta ingkang ngrengganing kono tuhu punika? Putra ing munggul pawenang kang midil saka Dewi Arimbi kekasih Raden Harya Gatotkaca. Raden Harya Gatotkaca ya Raden Tutuka, Raden Purbaya, Raden Guritna, Raden Inten Simbarja, Raden Senaputra, Raden Kacanegara, ya Raden Halilintar. Satriya maksih mudha tumaruna wis jumeneng Narendra kasaringuni babaran Tinjumaya. Wasan otot kawat balung wesi kulit tembaga sungsum gegala keringete teluh braja. Ludu sajubari lengganing pandhape wangunan sinten ta ingkang kaparing ayun manudya punika garwane Raden Abimanyu. Putri Nata Ndrawati ingkang asesilih Dewi Siti Sundari. Wanodya endahing warna sak solahe sarwa mantesi yen ngandika tedhak-tedhok kena diitung nanging mentes sepet madu pinastika. Paparing wingking lah punika kapernah paman dening Sang Arya Gatotkaca. Buta pego tilat jejeg kebol kepalang kakong pundak malang dodo manuk awasta Raden Kala Bendana. Raden Kala Bendana dedupeh kutiwaing wujud nanging duwe pepethingan pisan bisa ngambanjir kantara kaping pindhone duwe aji penggandan. Melanggung tinaket dening Kang Putra Purunan Sang Arya Gatotkaca kemangkono pangudya asmaraning Dya Lamunta jaring kuwi deling lesan. Kadung malengkung lir kawersan Indo wis walukar kang pandrahing puspita Raden Ayu Siti Sundari. Apa Raden Gatotkaca? Apa to sababe dene Raden Ayu dedundung ana Pringgondani? Winatara madya warsa etunging kelungguhan iki ora katon kepadaning penggalih katitik tepunging wimba kang sarta petenging pasemon. Sajak tansah nawung sungkawa pata ingkang dadi sing kasungkawan tumuli paringa dawuh kalawan kadangmu Arya Gatotkaca. Ya ri kowe baris wae karo adikmu ya. Kowe ndok pringgading ngene iki kopan ngono. Kowe dening bapakmu Prabu Kresna dititipno ndok Pringgondani kene.
dak kena rewel, dak kena nakal. Wes 7 dina iki kowe nangis wae dak meneng-meneng apa ri Siti Sundari. Raden Gatotkaca. Apa Raden Ayu? Sapa wonge bisa nglakoni pisah lan bojo setengah taun lawase? Destun temen adimu Abimanyu nggone lali marang garwa. Mendra sangka kasatriyan Plongkowati ora pepoyan ora pamitan. Singkeling atiku kawimbuhan Kanjeng Rama Prabu Mendra lan Kanjeng Ibu Subadra Patine Bibi Wara Srikandhi. Yen pancen Raden Gatotkaca wuninga tumuli paringa dawuh Abimanyu ana ngendi Raden? Ila bocah iki langleng wae iki kepriye bojone tinggal ndok kene dak dipamiti dak kirimi layang. Munggono rasa curiga wis sak mestine wong ya padha isih enom. Salaya Abimanyu biyen kok bagus. Lunga sithik sing wedok geger. Yen bojone aku kok lunga pirang-pirang taun jak ditakekno. Yen aku lara malah disyukur-syukurno. Raden Ayu, apa Raden? Aku yen ngrasakno le padha rembugan ya atiku rak gumun. Sing siji nyeluk Raden Ayu, sing siji le mangsuli Raden. Ndek puno ya eneng. Sing Gatotkaca karo Siti Sundari nyeluk Yayi ya eneng. Mbak Yuni nak ndulur celuk Yayi piye to Sar? Ngono ki dak kena. Raden Ayu, apa Raden? Perkara iki ora perlu tok penggalih ngrantes. Mengko ketemune Abimanyu aku ingkang tanggung. Kapan nggonmu kepareng ngulari mendrane adimu Abimanyu? Yen aku dhewe ingkang nyarirani lunga saka praja Pringgondani. Kurang kepenak rasane atiku karo aku dinibahake rumeksa kayuwanane Raden Ayu Siti Sundari. Sapa ingkang bakal tok dawuhi goleki Pangeran Abimanyu Raden? Mengko gampang aku. Paman kula Bendana. Apa, Dut? Sampeyan kula kengken. Kongkon nyang ndi? Mboten perlu takon ana ngendi papane Abimanyu jer sampeyan duwe aji penggandan. Lah iya. Ketemu ana ngendi wae Abimanyu mangkengken bali teng Pringgondani sampeyan kudu bisa kandha. Engko aku yen temu Abimanyu kon kandha piye? Tuturana dhisik aja nganti kleru. Swados nirakaken atur kula Gage. Kowe muni mengko tak kirokno. Tole Abimanyu. Kowe dikongkon bali marang Pringgondani. Kowe kon bali ndok Pringgondani. Nyang Pringgondani, ndok Pringgondani. Gelem ya ndok ora ya ndok. Dinteni kakangmu Gatotkaca, dinteni kakangmu Gatotkaca. Amarga bojomu Siti Sundari nangis wae. Amarga bojomu Siti Rokaya, Siti Sundari nangis wae. Dadi aku engko ketemu ndok ngendi wae kudu bares. Yen si Abimanyu tole, kowe dinteni kakangmu si Gatotkaca. Ndok Pringgondani. Marga bojomu si Siti Sundari nangis wae. Wis ora ning tambahan apa-apa. Namung menika. Yen ngono aku jaluk pamit le. Bimanyu ku ana ngendi le? Lha tole. Bojomu nangis le.
antariksa kala bendana sumebut sakala wesirna saking Pandulu sumusuping dirgantara manjing jroning hima himantaka sinigek ingkang dawek mahaman gegana nengna wau kawusa kang ana jroning Taman Wirata kang ana jroning Taman Wirata lah punika warnanipun sang temanten enggal lah punika warnanipun sang temanten enggal satriyan Klongkowati Raden Abimanyu sekaliyan ingkang garwa Dewi Utari ingkang sampun satandra lamenipun nanging dereng adut denya sabdagong risang Abimanyu anggung siningkur dening kang garwa Dewi Utari nadyan kaya ngapa kumrang sanging napas dene rasa sesing lan garwa parandene tatan rinewes dening sang Utari mila anggung adelek-deleke wala sakedhap patebah dodo tampil wentis mila teka mangkono pangudyaswaraning Jaya Sang Abimanyu lamun ta dereng wijiling lisan yang lunging gadung malengkung lir kawersani